Jadi moga swan kok all artis Jose Music di Ririt, di Lia, di Rika, sama di Oh tuh kene toh. 1, 2, 3. Ayo sapa nduk? Jenengan lho. Pak Ridit. Oh ya. Bintang tamu Sing cilik dhewe ya. Iya, sing tuwa dhewe. Cilik tua. Sing nduk. Sida foto ora Mas? Foto ora Mas? Saya foto sik ben ayu kok pas foto melongoh rak ya elek ya. Pak Lurah, niki monggo nyuwun berkahipun Bapak Lurah. Mbak menawi ngersakaken lelagon Pak Lurah. Ayo nyakas. Kalau wingi. Dek wingi Pak Lurah request. Oh, lajeng nyawer. Sae. Oh, cae. Iki ra apa-apa diselani sik mumpung dare urung medal. Nggih. Caketi ayo kita berempat nyaket. Sing tuwa wae ngapa to, Kak? Kok ya bareng to. Kok nek entuk tak mek dhewe. Lho, Ya Allah ya Allah ya. Kandhane kok aku ki piye? Lah Dewi iki kula aku sing tuwa ya. Nggih. Matur nuwun Bapak Lurah. Tunggal. Iki kok nyelawe ding. Sing lanang rasa ya. Ketuku mie ayam ya, Nduk. Ya. Bapak Lurah nyuwun sewu Bapak oleh Ibu mengke request menapa. Ngersakaken Menapa lelagon Bapak? menapa Pak Lurah? Kawitaning Sinawang. Kawitaning Sinawang Ibu. Sami. Sip. Kawitaning Sinawang. Alah, siap. Bar iki ditokke. Ya, bintang tamu ning. Ayo bareng. Yuk. Dalam. Oh nggih. Mboten Pak niku mengke nggih tumbas mie ayam sare. Mie ayam. Mengke kajenge bose nambahi. Yuk. Monggo. Diantrel. Janji selendang biru, selendang biru, amung ngenaki ati. Geser. Mbok sisan ditelas. Ayo Nora giliranmu. Alah Gusti. Nora tekan batin setiamu. Yuk. Tatapan janjimu selendang biru.
batin setiap